ana yoga ya yoga buta ana sinden ya sinden buta nanging wis dadi putri buta ana dalang buta nanging wis insap warna-warna busane Sang Prabu Bawanaraka Sura Indra kanthi kaya panjraing Gusmita. Dimas Perkudara, Dimas Yayi Bimasena bareng Siyadi Kandha kang kaya mangkono tumuli gumregah penggalihipun Kakang ingkang mangkono Yayi pun Kakang prasapa ora mung Siyadi kang ora bakal metu saka sanggar pamujan iki nadyan Puntadewa semono uga bakal anyeng kuyung apa kang dadi lekase Yayi Jodipati lamun Bapa Pandulan Ibu Madrim durung munggah ana kasuwargan jati pun Kakang uga ora bakal metu saka sanggar palanggatan iki Dimas semanten ugi kula Kakang Mas Werkudara kula ugi badhe anjurung menapa ingkang dados sedyanipun Kakang Bimasena pati-pati Janaka mboten badhe medal saking sanggar pamujan menawi dereng kasembadan menapa ingkang dados niatipun Kakang Panenggak semanten ugi kula Kakang Mas semanten ugi kula Kakang Mas wah bombong rasane atiku dene Puntadewa kakangku Janaka lan kembar padha njurung niate Werkudara ingkang mangkono aku ngaturke panuwun kang tanpa pepindhan kejaba saka kuwi Yayi pun Kakang durung suwe anggone weruh babakan panandhange Kanjeng Rama Pandulan Ibu Madrim ingkang mapan ana ing kawah Candradimuka miturut panemuku kaya ora tinemu nalar Werkudara ora tinemu nalar kuwi sababe apa ngene ya Di ngelingi merga Kanjeng Rama sugenge tansah nyramakake marang kabecikan ora nate singlar saka kautaman kaya-kaya jagat iki keberbeken marang darmane Kanjeng Rama Pandhu Nalendra kang tansah njejekake ing reh kawibawan bebasan ateteken suci pepayung budi rahayu nanging sebab apa Dimas sebab apa teka sedane Kanjeng Rama Pandhu malah kapapanake ana madyaning kawah Candradimuka Yayi mbarep kakangku sak becik-becike wong mesti ana alane mangkono uga kosok baline sak elek-eleke manungsa mesti ana sethithik tumindak becike Bapa Pandhu kuwi manungsa lumrah isih kedunungan ina lali salah apes kelawan pati kejaba saka kuwi Bapa Pandhu mapan ana kawah Candradimuka pancen kudu nyaur marang utange nalinga sugeng ana ing alam padang kepiye mungguh gancare Dimas nalika Ibu Madrim garbini utawa mbobot nalika Ibu Madrim mbobot adiku kembar Ibu Madrim ngidam kaworan kepengin numpak wujude lembu andini kamangka lembu andini kuwi titiyane Bathara Guru saka tresnane Bapa Pandhu kelawan Ibu Madrim
nganti direwangi munggah ana kayangan ngampil wujude lembu andini. Bathara Guru menehi syarat. Bathara Guru menehi syarat bakal disembadani pamintane ngampil wujude lembu andini. Nanging besok yen wis murut marang Kasedan Jati, sukmane Bapa Pandhu lan Ibu Madrim kacemplungake mapan ana kawah Candra Dimuka. Saka gedhe tresnane Bapa Pandhu marang Ibu Madrim, Bapa Pandhu nyarujuki syarat kang didhawuhake kelawan Bathara Guru. Musik kok Siyadi trawaca nggone nyritakake kahanane Bapa Pandhu krana Werkudara ngawruhi dhewe. Babarna dina iki Werkudara. Sigra tandang resang bayu siwi ore tunggul maneh hamba angler boyo kuntap coba babarna Werkudara. Iya, nalika samono Bapa Pandhu gerah santer awit sukune ketaman pusakane Prabu Trembuku. Jroning gerah santer para pinisepuh padha nunggoni kahanane Bapa Pandhu. Dumadakan ana angin sumribit milir. Tinemune jebul angin mau dumadi saka kemayane Bathara Yamadipati. Kabeh wong sak negara padha kesirep lan turu kaya babatan pacing. Sing ora turu kena dayane Bathara Yamadipati mung loro, siji Kakek Abiyasa, loro Werkudara Dewi. Mula aku weruh nalika Yamadipati njabut nyawane Bapa Pandhu Dewayana. Nalika samono sukmane Bapa Pandhu dikanthi marang kayangan. Tumuli aku mlumpat nututi Yamadipati. Kakek Abiyasa uga nututi marang lakuku. Bareng tekan kayangan, wah, kaya ngopo rasane Werkudara, kaya pedhot-pedhota jantungku. Nyawang kanthi mripatku dhewe. Bapak sing ngukir jiwa ragaku dicemplungke ana kawah pasiksan. Nalika semono aku kepengin nututi mlebu ana sajroning kawah Candra Dimuka. Nanging dipenggak kelawan Kakek Abiyasa. Merga durung titi wancine Pandhawa bisa nyuwargake Bapa Pandhu lan Ibu Madrim. Mula nganti tak rewangi aku tapa brata mapan ana sanggar pamujan. Ingkang wigati aku bakal gawe cara, Werkudara bakal gawe srana supaya aku bisa ngunggahake Bapa Pandhu lan Ibu Madrim ana kasuwargan sejati. Mula tarunana windanana yen para Jawata durung ngunggahake Pandhu lan Madrim Sudarmaku ana kasuwargan sejati, nadyan dadi batang ning kene bakal tak lakoni barep kakangku.
lenging driya mangu mangun gung kanduhan rimang lirlena tanpa kahanin lirlena tanpa kanin yen tam tulusa mengko sang dyah utama Gumaregel tiasira nalendra ngamarta Prabu Puntadewa dupi midhanget aturira kang rayi Raden Harya Wrekudara ing cipta sumpah prasetya datan medal saking Sanggar Pamujan menawi dereng kasembadan ing sedya para Pandhawa 5 wis prasetya sajroning penggalih arsa hanyuwargakaken ingkang sudarma ingkang mapan ana madyaning kawah Candra Dimuka dadak ing mangke ana mendung tumiyung kaya agawe payung ana mendung mentiyung kaya agawe payung satemah peteng dedet lelimengan praja ngamarta kaya ketaman Begawa dumadakan ana tatit ingkang hanyigar punang mendung satemah biar sorote sang yang Pratangga Pati mlebet ana sajroning sanggar palanggatan nyarengi tumurunira pukulan Bathara Naradaya sang Kaneka putra ingkang hangeja wantah mrebeki ungyane para Pandhawa dadosaken kagiat ingkang samya mulan buku sing bubaku melun gening biasang apake sagum dadakan nanging sanget angikipi sang Resi Kaneka putra marang soreng prang mudane arum-arum mentano ing kawiyat narada ngepalani Hanjarah kang puspita harum
kasiliring samirana mre Sekar gadung ko ngas gandanyo maweh raras renaning driya nyuwun pangapunten Duh Pukulun andadosaken kagiat raosing manah kula Paduka Pukulun Bathara Narada ingkang tumedhak wonten Sanggar Palanggatan Paduka Pukulun Hyang Kaneka putra ingkang tumedhak mapan wonten ing Sanggar Palanggatan Nagari Ngamarta Duh Pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti Pukulun Pragenjong Pak wong buk bolong kali codhe ngetaniline Puntadewa ya Puntadewa ulun tampa ora lewat pangestu ulun mara gage ditampa ya kula Puntadewa kula tampi mugi saged andayani kasantosan andadosaken kagiat sajroning penggalih dene Paduka ingkang tumedhak wonten ing Sanggar Pamujan Praja Ngamarta punapa badhe paring pidana dhateng kang wayah pun Puntadewa upamiya mekaten sumangga kula aturi paring dawuh kawula mboten badhe silak nanging Duh Pukulun menawi Paduka Pukulun badhe paring ganjaran lajeng lelabuhan punapa ingkang sampun kula tindakaken Duh Pukulun iya Puntadewa iya sejatine prapta ulun ana ing Sanggar Pasemeden suci iki merga nampa dawuh saka Hyang Pramesti Guru kang nalika samana ngawuningani para Pandhawa kang nindakake tapa brata ana ing Sanggar Pamujan tumuli Sang Hyang Pramesti nuding marang panjenengan ulun supaya tumedhak ana ing Sanggar Pamujan negara Ngamarta ingkang wigati mrepeki marang jeneng kita Puntadewa mekaten Duh Pukulun iya kejaba saka iku ulun kepengin mangerteni apa to kang dadi niate para Pandhawa kok nganti nindakake tapa brata mapan ana kene Duh Pukulun punapa mboten langkung prayogi menawi Paduka Pukulun ingkang kepareng amedhar pangandikan langkung rumiyin andhawuhaken punapa ingkang dados perintahipun Pukulun Bathara Guru alah ya ta iya ditakoni durung wangsulan malah ganti takon ya ora dadi baya pangapa Puntadewa ulun bakal waloka apa to darunane ulun tumedhak aning Sanggar Pamujan iki krana ulun diperintah kelawan Hyang Pramesti Guru saperlu jeneng kita Puntadewa katimbalan marak sowan marang Kahyangan Suralaya dina iki uga
bareng kelawan sak laku ulun mekaten dubu kulun. Iya Gusti Narada kakekku. Werkudara piye? Perkara mbarep arep kok timbali ana kayangan sak karepmu. Yen pancene mbarep gelem ning aku njaluk katerangan sing gumathok. Katerangan babakan apa Werkudara? Bathara Guru ngutus kakek Narada supaya mbarep kakangku munggah ana kayangan. Ngono. Iya, pancen kaya mengkono. Saiki aku genti takon. Apa to wigatine barep kakangku nganti diutus munggah ana kayangan? Werkudara, piye? Yen perlune apa, ulun boyang ngerti. Merga iki aku mung utusan utawa kongkonan. Perkara iki mengko bakal diparingi ganjaran utawa pidana, ulun Bathara Narada boyang ngerti. Ora ngerti tenan. Ora ngerti tenan. Dadi kakek Narada ngongkon titah munggah kayangan tanpa ngerti apa to wigatine kahanan ana kayangan. Ulun boyang ngerti Werkudara. Kuwi tenan. Iya, tenan. Nek nganti jeneng Pukulun Bathara Narada goroh kepiye? Kok sik to? Kowe lak jer ngoyak ae to. Kowe kok ngoyake ngopo jane? Lair batin Bathara Narada ora ngerti apa sing dadi kekarepane Hyang Pramesti Guru Werkudara. Ya yen ngono, aku ngakoni kowe kuwi dewa sing resik ning Titenana. Titenana angger kowe wani goroh marang titah. Nadyan kowe wujude dewa, ning dewa sing tumindak goroh. Lair lan batinmu ora nyawiji, lati lan atimu ora makarti Titenana. Ora jeneng Werkudara nyumpahi. Sekseni wong pirang-pirang Narada bakal dadi dewa sing lunga-lunga kaya kebu. Lho kok sik. Wah sembrono bocah iki. Kowe nek ngucap kok sembrono to Werkudara? Kenang apa kowe dadak wedi nek kowe jujur kowe ora bakal wedi karo Werkudara. Sejatine ulun ngerti. Kowe ngerti. Ning pun ulun wedi upama arep blakakake ana ing Sanggar Pasmeden negara Ngamarta iki. Ulun wedi kena walat Hyang Pramesti Guru. Jujur kok wedi piye? Ora enek critane wong kandha jujur kok malati, ora enek critane. Kowe nek jujur paling-paling kuwalat karo Bathara Guru. Ning yen kowe ora jujur kowe bakal kuwalat karo ucapmu dhewe. Ya, tak omong. Aja dioyak-oyak Werkudara. Ndang kandha. Ngene. Anane Puntadewa diutus munggah kayangan, ya sebabe Puntadewa bakal nampa pidana. Puntadewa kakangku bakal nampa pidana. Wah. Apa dosane? Apa lupute kang disandang dening barep kakangku? Nah, nek perkara dosane apa, perkara lupute apa, aku ora ngerti tenan Werkudara. Ora ngerti apa Goroh? Ora ngerti tenan Werkudara, ora ngerti. Ora ngerti tenan apa Goroh? Ora ngerti. Goroh apa ora ngerti? Ora ngerti. Goroh apa ora ngerti? Ora ngerti. Ora ngerti apa Goroh? Goroh. Lah keserimpet ucapmu dhewe kowe. Ayo kandha. Keluputane kakangku barep ana ngendi? Dosane apa? Kandha. Yah, tak kandha. Kesalahane Puntadewa ana rong werna. Ana loro. Iya. Siji wani nganggo jeneng Puntadewa, angka loro wani nganggo gelung keling. Saiki aku genti takon, apa to sababe kok kakangku Puntadewa nganggo jeneng Puntadewa kok disalahke iki kanthi dasar apa? Punta kuwi tegese linuwe, dewa kuwi wis ngarani. Maknane Puntadewa wis wani ngluwihi panguwasane para dewa. Mula disalahke kelawan Hyang Pramesti Guru Werkudara. Saiki aku genti takon, Puntadewa kakangku gawe gelung keling kok disalahke penyebabe apa? Mergane gelung keling kuwi sing entuk nganggo mung para brahmana sing wis buntas kawruhe utawa brahmana sing wis tatarane babak karo para dewa. Kuwi kabeh diwenangake nganggo gelung keling. Ning Puntadewa iki dudu brahmana, mung wujude ratu. Lah kok wani nganggo gelung keling? Yo, saiki aku tak takon. Takon
napa? Kenang apa para dewa nggone nyalahke Puntadewa kakangku lagi saiki? Ora awit biyen nalika Puntadewa isih cilik. Mongko aku isih kelingan. Sing gelung keling Puntadewa kuwi dudu sapa-sapa nanging Ibu Kunthi. Tegese Puntadewa kuwi dudu sapa-sapa nanging Ibu Kunthi, tegese Puntadewa kakangku anggone nganggo gelung keling wis wiwit bocah. Kenang apa saiki kok lagi disalahke? Dewa biyen-biyen do ewuh apa? Tur manehe Puntadewa nganggo jeneng Puntadewa kuwi ya sing maringi Bapa Pandhu lan Ibu Kunthi. Kenang apa leh ngluputke lagi saiki ora biyen-biyen dewane do ewuh apa? Ayo, Mbuh. Lah iya aku takon. Ulun ora ngerti. Ora ngerti piye? Ning sing baku ulun kuwi mung nampa dawuh, ulun mung nampa perintah. Perintah saka Hyang Pramesti Guru supaya Puntadewa ditimbali sowan ana kayangan. Yen pancen Puntadewa kakangku dina iki ditimbali sowan ana kayangan, aku sing ora ngentukake. Lho, kok ora ngentuke kanthi dasar apa? Mergane Bathara Guru ora tedhak dhewe ana negara Ngamarta. Dadak kongkonan kudune nek Bathara Guru arep nyalahke Puntadewa, kudune teka dhewe mrene, ora usah ngangge kongkonan dewa liyane. Ning kongkonan aku. Lah iya kudune teka dhewe, nang apa dadak kongkonan Narada? Kudune teka dhewe mrene supaya adil gandeng Bathara Guru yen nimbali sarana wakil, mula Puntadewa ora usah budal ning kayangan. Lho, kok ora budal ning kayangan? Sing budal wakile. Sing makili sapa? Aku sing makili Puntadewa kakangku. Lah dalah. Sing budal Werkudara. Mboten ngempungaken Kakang Werkudara, mboten ngempungaken Kakang Jodimati. Kula pun Janaka inggih sagah dados wakilipun. Kula inggih sagah pukulun. Rungokno kupingmu. Sedulure kabeh siap dadi wakile. Apa ora jeneng kakean? Wong siji kok diwakili wong papat. Mula mbarep kakangku aja tindak ana kayangan. Karben aku Janaka lan kembar sing budal ana kayangan. Wah, yen ana perkarane mbarep kakangku, aku Janaka lan kembar sing bakal nanggung jawab. Wah, iki aku ngerti ajane. Aku ngerti sing dadi karepmu Werkudara. Aku ngerti niatmu Werkudara. Merga Puntadewa ki wonge ora duwe omong, ya ta? Nah iki mengko yen sing munggah kowe apa wae sing dadi pandangane Hyang Pramesti Guru mesti bakal mbok sauri kabeh. Ya apa ora? Iki urusanku dudu urusanmu. Kanthi dasar iki aku munggah ana kayangan siji, aku dadi wakile Puntadewa. Loro kabeh gegayuhane Werkudara bakal kasembadan. Loh, kita duwe gegayuhan apa? Iki perkaraku, kowe ora perlu ngerti. Wah, jan bocah nganyelke ora jamak. Bocah ngeyele ora jamak. Puntadewa, kula wonten dawuh pukulun. Iki piye? Kowe diwakili karo sedulurmu si Werkudara. Sawergung asirajan momongso baronga kadang para Pandhawa duh pukulun. Ah, cah pinter tenan iki. Merga Puntadewa iki wonge menengan. Dikon ngetan ya ngetan, dikon ngulon ya ngulon. Sing ngeyelan iki ora camburi iki ya ta. Werkudara iki. Wis ora usah kakean gunem sing tanpa guna. Ayo mangkat. Ayo mangkat ning kayangan. Barep kakangku Werkudara Janaka kembar sing dadi wakile barep kakangku. Ya, yen pancen kaya mangkono. Wah, sing diundang wong siji sing teka wong papat ngentek-ngenteki ragat kowe iki.
Ya. Ayo wong papat bareng munggah ana kayangan. Barengi Sintrang Samirana, ulun uga bakal bali mring kayangan Jonggring Sailaka Puntadewa. Pukulun sembah kula ingkang humiring lampah paduka Dewa Pukulun. Sintrang Samirana sering wae pasti katuru ing parang Doro-doro miturut anut sumarah mring Gusti dene sidi miwang utama panindak ing praja adil bejo dadi bandara Rina repan mring pro abdi lah ing kono ta wau minggah ing kayangan Raden Bimasena Radyan Janaka dalah sakembaran sesarengan kalian Bathara Naradaya sang Kaneka putra awet dados wakile sang Pambayon nata ing Ngamarta Prabu Puntadewa. Ucap ing pagedhongan Dewi Kunti Talibrata wis amirengaken wasing pirembakan para Pandhawa dalah Bathara Narada dupi pirsa para Pandhawa binanjut ing dewa mapan ana ing kayangan Suralaya ya krekat Dewi Kunti mrebek ingkang putra Prabu Puntadewa kalian tawang-tawang tangis anak mbarep kang dadi wakile wong tuwa kowe dilairake dhisik kudune kowe bisa ngayomi marang adi-adimu nanging kenang apa kowe kok tegel karo adimu Werkudara mbok kon dadi wakil apa kowe lali Puntadewa biyen nalika kowe rabi sing leboni sayembara pamanmu Gandamana kuwi ya adimu si Werkudara kowe mung kari nemu penake kowe iso dadi ratu ana negara Ngamarta kene sing babati alas kuwi adimu kowe perang ora wani bareng adimu iso nelukke bangsaning Jim kene dadi negara sing apik
Adimu Bratasena sing notohke nyawane ya ora gelem dadi ratu. Mergo adimu kepengin mulyake kowe. Nanging kowe ngemut gula krasa legi mbok untal sak lodhonge. Kowe melek gendong lali Puntadewa. Sing nandhang dosa karo dewa kowe kuwi dudu Werkudara nanging kowe nanging yo kene malah adimu si Werkudara sing dicemplungke kawah candra dibuka. Kowe ning kene isih mangan enak turu kepenak kemul Raja Brana adimu mati. Kebacot kowe Puntadewa. Aku gelo nglairke kowe nang Ibu gelo. Aku gelo nglairke kowe Dwija Kangka. Adimu mati kowe mukti kecek Raja Brana kowe tegel karo adimu. Aku dina iki yo tegel karo kowe. Tak jaluk banyu susu sing mbok cecep urip dewasamu Kangka. Kebangetan kowe Puntadewa. Puntadewa mati rasamu ilang pikiranmu. Puntadewa kowe dadi manungsa sing ora ngerti marang lelabuhan. Kowe mukti wibawa keceh Raja Brana kuwi sing duweni labuh gedhe adimu Werkudara. Nanging gene kowe tegel karo pati-patine adimu sing duwe labuh gedhe nyang kowe. Oh Puntadewa, kowe anak mbarep sing ora iso dadi pengayomaning adi-adimu mirang-mirangke wong tuamu. Puntadewa kowe kuwi wong apa? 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 Sadeng Nalendra yaksa alalaku kang malawalya ingkang adalah bojleng iblis laknat padha jek-jekan
awakku malih mledhos sak gunung anakan. Dewa, aku bakal munggah kayangan. Dewa ora adil. Yen dewa ora bisa njejekake adil, Dewa Amral sing bakal ngosak asik kayangan Suralaya. Dina iki uga dewa ora bisa ngluwari panandange sedulur-dulurku. Kelakon tak nggo gulung para dewa. Iki aku Puntadewa. Dudu Puntadewa sejati ning aku Dewa Amral. Wayun Sang Yaksendra Kurarupa Mangsa Skati angin pangsampal keprapal selo kapalasat sato lumah mangungsi kagyat kakudro Sang Joko Darpasura nun inggih Sang Tandya Bathari Durga jimat sesembahan kula. Padha winantu ing karaharjan tekanmu Darpasura. Nggih, niskala lampah kula mboten wonten alangan setunggal menapa. Syukur bagi jumurung. Saiki aku arep takon karo jeneng kita Darpasura. Tanglet babakan menapa Sang Tandya Bathari Durga? Sing marake kowe iso sugih sapa? Pripun? Sing marake kowe iso sugih sapa?
Mboten wonten sanes inggih namung kejawi paduka Sang Tandya Batari Durga. Pangwasa tunggal wonten kayangan Dandang Mangure. Sing bisa ndadekne kowe ratu sapa? Inggih namung paduka Sang Tandya Batari Durga. Kowe bisa kondang kaunang-unang. Kowe bisa kajuara saindenging jagat raya. Kowe merga apa? Awit kula muja dhateng jengandika Sang Tandya Batari Durga. Kowe sing marai laris sapa? Pripun? Sing marai laris sapa? Inggih namung paduka Sang Tandya Batari Durga. Ngakoni kowe. Inggih. Ning ibarate ngene ya Darmasura. Ibarat HP kuwi nganggo ces-cesan. Koyok lekas tanggapanmu laris. Kok terus nggo tanggapanmu malih arang-arang kowe mrene ya Darmasura. Engko tak ces neh, engko rak laris meneh. Napa ngaten Iza? Ning ya kuwi. Jerbasuki mawa bea Darmasura. Pripun? Apa sing bakal mbok jaluk kelakon? Apa sing bakal dadi gegayuhanmu bakal kasembadan? Ning ya kuwi, watone kowe seminggu pisan kowe kudu ngeloni aku ngono. Ngaten. Iya no. Kuwi sing marai aku awet enom ya ngono kuwi mergo aku nyecepi getih bocah nom-nom ngono kuwi. Ngaten. Iya. Kok nganti lali seminggu pisan orang ngeloni aku yo dadi dalang ceng-cengpu kowe. Nggih. Iya. Kowe nek pengen laris kudu muja ning aku. Kowe kudu nyembah-nyembah karo aku. Mesti apa sing bakal mbok jaluk bakal kelakon. Niki. Lajeng kersa paduka Tandya Batari Durga kadosa pundi? Iki ngene. Kabar wis sumebar pawarta wis warata. Dina iki negara Ngamarta lagi kelangan kekuatan. Kecalan kegiatan. Iya. Kaya dene gajah sing tanpa telale, macan tanpa siung, ula kang tanpa wisa, yo yoga sing tanpa duit. Ngaten. Iya. Kelentrak, kelentruk. Pandhawa dina iki nampa paukuman bakal disiksa ana madyaning Kawah Candra di muka. Janjane kabeh mau ya saka reka dayaku, kabeh mau ya saka pambudidayaku, kabeh mau saka reka dayane Batari Durga. Bathara Guru tak pengaruhi supaya gelem mateni para Pandhawa. Satemang utus Bathara Narada supaya ngongkon Pandhawa dina iku uga munggah ana kayangan Suralaya karepe dicemplungke ana Kawah Candra di muka. Jane Pandhawa kuwi ora duwe kesalahan, jane Pandhawa kuwi ora duwe dosa, jane Pandhawa kuwi ora duwe luput. Ning tak golek-goleki kesalahane para Pandhawa. Nggih, lajeng Intinya ngene Darmasura. Iki jane mung kanggo sarana perang gagal. lho nggih. Ngestaken dawuh, prayo wayang. Lah nggih. Mula saiki siagakno wadya balamu. Pet lampit brungkat kimpul, waton lanang nyekel gaman, lading pangresik daging, bathok wadhe getih. Digempur negara Ngamarta mumpung lagi kelangan kekuatan. Ngamarta lagi komplang. Lho niki. Ngestaken dawuh. Bocah Temenggung, kula wonten dawuh timbalan Sang Ratu Madwanjaba. Surau barbang bareng-bareng tumandang. Kirapna wadyabala gempur negara Ngamarta. Ngamarta dina iki uga diadekke Karang Abang. Lho niki dateng Sri Hamid Madal Pasilan.
Ah. Oh, ah, oh. Hey. Ah. Ah, hey. Wait, hey. Wah, hey. Wah, hey. Ah, hey. Wah, hey, ah, hey. Hey, hey, ah, oh. Hey, ah, oh. Hey, ah, hey. Ah, hey. Oh. Ah. Ah. Hey. Ah, hey. Ah. Oh, ah, ah. Ah, oh. Hey, oh, hey, ah. Hey. Wait. Wah. Hey. Ah. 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 Hey. Ah. Ah. Hey. Ah. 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 Hey. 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 Ai. Oh, ah, wait. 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 Ah, hey. Hey. Ah. Ah, hey. Ah. Ah. Hey. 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 Wait. Wait.
matur nuwun. Dan kok renek limbuke. Nah, sing nyimping ora cerdas kok. Limbuk cepot barang ora dicek sore-sore. Bojoku sing ayu. Dan uteke wit sore ngopo ngono lho. Wis ngene malah gayeng ya. Bojoku cangik sing ayu. Apa Pakne nimbali karo aku? Syukur alhamdulillah ya. Syukur alhamdulillah ngaturake sadurunge matur sing akeh-akeh. Kang sarta tetembangan kang maneka warna. Sadurunge ya kuwi ngaturake ucapan kang sarta ungkapan rasa syukur kunjuk marang Gusti kang murbeng dumadi Tuhan yang Maha Esa Allah Subhanahu wa taala Yuwang Widiwasa. Ngono ya Pakne. Iya. Merga syukur kuwi perkara sing wigati, syukur kuwi perkara sing baku. Ngono. Ha iya. Gusti Allah wis ngendikake lumantar kitab suci la ing sakartum la azidanakum bala ing kafartum inna adzabila sadid. Kuwi tegese apa, Pakne? Kuwi tegese sok sapa sing ngucapake rasa syukur, nengenake rasa syukur, yekti bakal ditambah apa sing dadi kenikmatane. Lan kosok baline sapa sing kufur ora gelem nyukuri marang kenikmatane pangeran, siksaku sing amat pedih sing bakal mbok tampa kang sarta mbok sandang. Ngono. Mula syukur kuwi wajib. Syukur kuwi wajib. Lah iki kabeh tak andharake, tak aturke luwih ngarep, tak kandhake ana ngarep. Merga apa? Merga kuwi kabeh wis ditindakake bener becik. Karo keluarga ingkang lenggah ana ing bengi iki, khususe keluarga besar ingkang lenggah ana ing Ude Jaya Mulya. Ngono. Iki ngacarakake ya kuwi wujude acara tasyakuran. Mula syukur kuwi perkara sing banget penting, syukur kuwi perkara sing baku. Iki adicarane bune ya kuwi ora ana liya kejaba mung acara tasyakuran tutup giling pabrik gula. Acara tasyakuran tutup giling pabrik gula ingkang dadi mitra kerja Ude Jaya Mulya. Ngono Pakne ya. Ingkang mapan ana ing Dusun Bata, Desa Sidomulya, Kecamatan Wates, Kadipaten Kediri. Wah, luar biasa, luar biasa. Sing nonton luar biasa, tumplek-blek kabeh mapan ana ing kene. Dasare kang mapan ana ing Ude Jaya Mulya ki wis dadi tradisi. Alamun ana ing tasyakuran tutup giling kuwi mesti ngenekake wayangan, gelar kelir, gantung gong. Ngono Pakne. Ha iya. Apa meneh awake dhewe sing tinimbalan bengi iki lumantar ya kuwi ditimbali keluarga besar Ibu Hajah Kasih. Kang sarta Bapak Sunardi rikala semana urung ana sewulan kepungkur rawuh ana ing gubuke awake dhewe Mas Trip Gandung Kidul Kadipaten Nganjuk Kota Angin kono. Luar biasa ngempek eyom ya kuwi ngempek berkah kang sarta barokahe para warga masyarakat, kang sarta ngempek eyom berkah barokahe keluarga besar ingkang mapan ning Ude Jaya Mulya, khususe keluarga besar Ibu Hajah Kasih ya Pakne. Ya pancene kaya mengkono. Dasare keluarga besare Ibu Hajah Kasih ki lho tirunen bune. Piye? Nduk rene ya. Oh, telat lampok kowe. Ora disiplin blas kowe. Ngono kuwi ngowit sore ngopo? Ngono tok.
tulune iki lho aku. Lek omong ora iso dispasi. Nyambut gawe aja omong.